Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike duduhi. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar. Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki tak taleni apa jenenge iki tampar putih ngene iki ngati-ati hatipine tanggae tak sikat tok nyolong kok dipeng-pengke gong ora aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake lho nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna lho nek sampean ora nyuwara elek kange lamun wong nang ndi-ndi nek suarane apik mesti akeh kancane akeh sedulure ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek ya mestine akeh mungsuhe wong ora dongdong lho awak gemes wis anggere kok ngomong ciak dhewe diciaki diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti ya Mir apa Mir kok cungar-cungir kowe ra adus pirang dina atonya kowe masane aku iki sedina adus ping 4 pasang ciduk dong apa ya Tru ambo engko gak gawe kisro ora kuwi lantur-lantur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok timbali Pak wigatine apa iya kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak Ndara Wisanggeni bekti kula Den iya kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek syukur Ndara Antasena bekti kula tak tampa tiba padha-padha kek Ndara Gatotkaca bekti kula iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha Ndara Abimanyu bekti kula iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha
Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya, Siwa Semar ndak tombo tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ya, Nala Garing tak tampa. Ndara Kartokaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Kartokaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa. Ya tak tampa Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Kartokaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih Den. Suwen Truk. Tamune 5 bageke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tambahan pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi terus nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong sowan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wondene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang, bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra, Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti, pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho.
Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar Mangku Sanghyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen iki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayane karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumule jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora yo ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar Mangku Sanghyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe mung kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do ting clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan. Ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saguh. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar. Tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iki ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruci. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen keparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selok. Kowe selok ta, Gong? Selok aku. Piye napa? Kon ngapae?
Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathukku reng. Ngopo? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ya mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sak penake dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku tinggal pire, Pak? Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Nah, ndelok ora. Wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus ora tau bumi sing tak ambles. Bola-bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Kami wilujeng Mremban. Gandak mleguduk selalu gembal, Semorante, hawala. Ya Semar. Nek skala ora ana swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Mremban. Ya tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Mremban. Nala Garing tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Nala Garing. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Mremban. Petra kantong bolong tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Petra. Nggih. Mremban. Bekti kula nggih Mremban. Bagong, tak tampa pangestu tamanana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Mremban.
wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi sisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sakuruping damar, saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalendra Ngastina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye? Bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula maksud dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wondene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus tata-tata lu terus siap. Itu lagi rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula nggih menika mbangun desa. Loh, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet.
kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso trealavasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang Suramen kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar. Ame ngarep nesuhe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ah ora urusan. Lho, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Wigatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum mati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya? Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Nggih. Nek enten wong model ngeten iki apike duduhi. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar.
Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nuthuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kangen lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya kowe. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange Begawan Durna ngene Begawan Boyo Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ya. Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Tar. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kowe ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora salole-lole. Ora urung impren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek panjenengan mani karo Begawan ngono, ora nek kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karangan berkane. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki apa? Aku po? Aku wedi karo Durna. Wae mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Amarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wah, laitan cah Bambung.
Malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sampe nake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok. Rawani. Akhire ndoro wis anggeni sing luwih enom rawani kong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ne Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandangi. Ya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar yo monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Simo Semar. Aku mung kari manut Nolo Gareng Petruk Bagong dalem Pak. Dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoking ngaradan. Aja nganti ning kesempyoking peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarang Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gending menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa to kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresna kali bapak. Ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Bus. Dapure ora. Petruk kowe wae. Iki latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok. Nggo kondur medaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le aba iki sing mbonang ki iso ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh, pemain cadangan. Mun sing mbonang ora iso ngrusak nganu aku iki dapukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing mbonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben kegayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna
Kinen Besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora usah melu-melu go. Jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina niki ngesraken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang Kadempel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun cekek-cekek nggih. Wong edan ora nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
Seno. Abake gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena blut kena dada tembus apa lagi dekoke tumbal tak usung nak nyem wah asik kadang ngonten tumbal tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso satu kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelate. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu, jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk blasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama. Rampungi, rampungane asik mangkat. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupen Siwanayantaka bedahan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sabiajamu modiar dene aku. Kono. Seneng aku pokoke. Pokoke ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wah, karo Kangres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to. Yo.
What? What? Wah! Ngenengke Swatama anak pendhita kami idak sikile set ana waduh mati aku tandak sih iso wah balik halo wah seneng iya koyo Swatama ngantem yes ora ana apa-apa set tuk yes wah ditenono aku nek tegel tak uyui kowe nang gandeng sampean ku bendoro ngopo Petro wah pamer ora sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora iso wae ngamet ambegan wis iki ora guyon lho ora nek guyon megah ora tenanan niki wektune ming sak jam lho iso ambles bumi ming sak jam luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu ayo jelas kok ya sak jam ki suwe adake ora wis jajaran cobanen carane nyoba ngamet ambegan ambles bumi piye Petro wah seneng matur nuwun sak jam niki sak jam wis nek tak pamerke gareng tuman wae saya ayo terus deh samberi ngomongnya samber kabeh ayo Dara terus kowe ngerti perang Indra Garuta wah ora ana tunggale le ora ana tunggale wis ngambah dirgantara ora wae pirang-pirang modal kabeh ya kok seneng Ndara Antarja lho dasarmu apa seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane masa contone bila celeng ki tar truk asem iki munggah sik ngene iki dadi ana bedane dhewe-dhewe mangga ra karena endi saya Dara ngopo sakit manahku lho Dara mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka Petro niku diciprati kekuatane Ndara Antarja kekuatan apa iso ambles bumi Dara kula nyuwun terbang Dara ono nang omah telu ora terbang selawatan terbang munggah lho Dara nyuwun Dara yo niat tenan niat ora singunen mboten merem ngamet ambegan sampun apa Ndara wis carane sikil digedruke lemah ping 3 karo batine nyuwun mabur modar kowe truk wah gleleng aku madake Petro kandung bolong iki nalindring pringgondani Raden Gatotkaca Petro tekle aleman ora
Petruk kantong bola. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jiji reng lah. Aku iso jiji asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus mati iki mbok pamit. Trio. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Walah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Ndobus. Iya. Ndobus ki ngapusi. Ya iya. Sawan. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket ben metu terus. Terus, wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, iso ambles bumi iso. Gleleng. Graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa-apa kowe. Aku ora tegel e, gareng. Ngomong Graji ndase Bagong kok ora tegel.
Brajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya, tagih ming semaya. Aku iki ora weli ngapa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar lah sanggane. Wis mari tok gatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ira ya, Tru. Yo. Wah, sak itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene weteng. Mati drei. Edan. Mentol ya, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyono wetenge kowe, Tru. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggon nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nggre. Kene mereke men JT man. Kene tok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobo ketoke orang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Apa tak kaleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ayo ambles lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karangga Dempel sampya dening aku. Ayo Reng, harap menyerah. Pate Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya.
Mati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakan. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas iki apa, Tru? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jantoban komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kanggere krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanta wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Oling gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glimbingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenaga pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal Gong ndase digraji. Ndasmu iki. Kena mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta dasar nang pasar aku arep pamer kasudebian arga linggis arenggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Aku dawuhmu nyendikane. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wah ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya pancen kaya mung aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni
budal ning Ndorowati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang Mlingi kene Semar ya ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo diwastak dherekake Yayi. Ya jagat mangestu karo wayah tur jagat. Setyaki wonten timbalan. Mara prayoga nunggu ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas. Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Tatanen kang padha gantung seba jeneng ingsun diandhang marang suwane Atmat Jaku sakarone. Aja ngantun padha saur manuk Kakang Pati Udawa. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat sinuwun. Anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa jemong kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti. Wisa nggeni padha raja sakmratamu nggir. Pangestune Siwa Ndorowati slamet tekaku wa, aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndorowati. Ya tak tampa cah bagus. Pangestuning wong tuwa tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha becik. Pangestune Pak Dewi Wilujeng. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di. Iya. Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndorowati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kulup. Ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon Gita Hanawung wigati mara gage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggir wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndorowati ndungkap angka 2. Wale-wale apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar, iya mancen mengkono. Gosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat ceranane ora enteng. Syarat ceranane apa nggir? Wisanggeni. Syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndorowati ing wigati. Mujudake rubuh pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangandikaning Siwa Ndorowati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndorowati. Caca mundhap lir kinatap duka yayasinipe netra kocak mundhar andir. Oh jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat wisanggeni. Siwa Ndorowati piye? Yen lumrah aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndorowati lan tumrap pribadining Nata Ndorowati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndorowati persasat keputangan budi kelawan Kakang Semar, nanging kusik yo nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki para coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndorowati. Ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana
Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadiwatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karangkedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ing wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ing bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakehan pengendikan sing tekan kono-kono, sing jane upama tak oncaki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diweni Purbawasisa karo kakene Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki mung banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi mung jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati, ajangipun wonten dadanipun ing kempamaning garba ruji. Ora ning kene papane wong neter kadidayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika, Ndarawati kaya senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndarawati kaya senopati, mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Hati-hati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Kowe rembugane karo Mak Cilik karo Pakde Ndarawati, nek perkara kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidayan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kaliyan Nanggir Antasena. Kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mung kari manut ya. Pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya nggih. Aku tak nututi sing padha bandaya kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndarawati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndarawati kula semanggaken.
sakit tinunun gadanira wirang tumandang setyaniku garwanira warnanira oh nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem ayo nek pancen Rangga Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Indrawati ajange dadanipun ing paman garwa Puluji ya aku ora marahi lho Pak lanjut sik nek sampean ngejak Gojek tak ladeni neng kene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora monggo nggih kula radosi kurang seru ayo Majile Good. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Majile, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Ndaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Majile. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Ngerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake. Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku uga. Kena ngopo? Lah Majile ya ngantem aku sak kayake nggon dodol sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripi wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kursi iki tak rembuke sithik. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Wijayamulya tak jaluk. Dipun saosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakene Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakene Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira
Iki tenan ora, Pakdi? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya Kusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni kaya apa ning kono? Nih, apa Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Ger, dipu tambani ger. Iya kok sithik. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani majelis Setyaki. Wis ge wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana, iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Badhe nyuwun pamit ya. Iya, entasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijaya Kusuma digawa. Ayo Kang, badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya yo, ngger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Ono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja keparengipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos kula Prabu iya. Aku lak jujuk nang Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Ora pangling iki kaya sowane Atmajamu. Ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah. Moro kaki Timbalana. Wikadine apa? Abimanyu karo Gatotkaca ana ing negara Ngamarta. Monggo tanpa tinimbalan dening parep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning Atmajaku sakarone yayi ya luwih prayoga. Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus bangsa pinaringaning kawidadan niring sambikala. Oh, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Tampanana. Kula mendingga jimat paripindayana ning ngasantosan. Tetuka padha raharja Kulup Gatotkaca. Tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun Tampanana. Abimanyu padha raharja pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa. Gatot padha slamet. Tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sowan kula Rama Kyai. Bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Gatotkaca anakku lanang padha raharja. Nuri paman niring sami kula sowan kula tebi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diaki matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan ngger Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Nggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun nyayi wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra pun kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedya mbangun desa.
Nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwana Yantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun Siwana Yantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwana Yantaka wa Puntadewa semban kula miat langening karanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang samsara tetan padhang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging mangsulana ature anakmu lan nanging Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget gone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya. Yen to Pustaka Jamus Klimasada ora bakal wal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta ora usah dadak kongkonan sapa-sapa Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta Dekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang. Nyuwun pamunten Bu. Sewu kalapatanipun kemutra ing pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesroga titik nyuwun pamunten Kang Prabu paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun
Kakang Mas Jodipati mula sora dhateng putranipun piyambak. Menapa dening Kakang Mas Madukara sakmangke menawi kantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitang mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos craprang. Kakang Semar mboten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jawa Slima Sada Paduka Awel, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika mboten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kakang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen. Aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Barangga mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing Kadang Jodipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira Kadangku ragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, geramamu ora mulang wewani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sakmangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Pamunten Rama Kyai. Dewa, inggih. aja dadi pepalangi Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama Jawa Labi, ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. wah, Inggih menapa mboten? yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dara ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab Kakang Mas.
Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman Pustaka Jamus Klimasata keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngestaken dawuh reksanana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna nun inggih ngestaken dawuh budhal ngestaken dawuh Kanjeng wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane Pustaka Jamus Klimasata kepareng patuko hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken netrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca lah jagat Dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggonmu sowan negara Mandura eneng apa Antarja mugi dados ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukaliraning penggalih Patuko Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Monggo nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantinipun Patuko Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala tok gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi dratate Semar ping arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali. Nun Bali. Lho kersanipun Patuko Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Patuko Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Patuko Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos sing manahku ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungsa apa kowe?
menungso ora tataran. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, batul ketimbang pitulungan nyilek Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo nata mantura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang kemeh. Wiladal. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estrinipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja kaya bocah. Panos mane jajaran tuan PDW. Menungso ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun mapunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal piye? Baladewa mung Antarja ora bakal wedi. Antarja wani? Wonten. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ora trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ora trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisang geni ugi sowan wonten negari Durwati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sakawit kula mboten parengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Rayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka, sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Nyo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan kok Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, ora malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semar, kula. Janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan wahyu pamong agung.
Wahyu Pamong Agung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sakinggiling padukan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal Jawa dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamong Agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kele gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yahene ki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kami kula Dharma Stuti.